Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya ya. Wis suwi banget aku ora bacot-bacot ya. Biasanya ming picet wae iki dino iki aku dolan ning Sancong. Sancong iki nek sebelah kono kae. Ketok ora jembatan-jembatan iki lho. Kae iki enek pasar maling. Sing barangnya rada murah jari ini nek pasar maling ya, tapi aku urung tahu tuku dadi aku urung ngerti ya. Gek iki jelalah kersane Gusti Allah iki cara anu iki. Eneng wong golek iwak sing gawa pelindungan ketapel ikan ceritane iki. Ki Mas Brot kae karo bojone Mbak Mila Permosa lagi golek iwak. Dadi aku iki melak-melak lah. Pengen ngerti carane golek iwak gawa ketapel iki piye ya? Aku tadi penasaran soalnya aku urung tahu ngerti gak terus piye ya? Urung tahu ngerti, urung tahu jajal, kepengen sih nyoba aku. Kaya apa sih ketapel iki carane gawe piye? Penak apa orang golek? Penak endi sih mancing jolo karo nyetrum? Tak kira ya penak jolo karo nyetrum. Wis kuna guys, ayo. Didelok bareng-bareng. Dilak wong apa iki? Shooting iki, guys. Malu-malu, guys. Iki dilak wong shooting, guys. Iki wong Ponorojo iki. Ahlinya melinteng ya guys. Jadi tutorial memelinteng guys sih guys. Ternyata para youtuber kabeh guys iki guys, ya ampun guys guys. Bute mak cepret kan ketoke gagal guys. Gak mau guys, tak terang ya guys, terang wae. Gue sih pakai uncal yang dulu kan lah orang hutan. Mau kan lu munggah ya? Ternyata iwaknya wedi guys. Ayo gue lek, enggon guys. Bluduknya banter guys. Berbagi kuping guys guys. Kembrot abis guys guys. Aku ora iso dolan ngono kae guys, isone ming nonton tok iki. Masih bersama bojonya. Mbak Mila Formosa kae. Dua sejoli sedang golek iwak neng pinggir kali. Halo guys. Si toke kameramen karo aktor ya guys. Toko ora ta, Mas? Iwak endelik wis teko rek. Ternyata iwak endelik guys. Arek udan jari ini ngentah di jemuran jan. Aja lupa di ugrek-ugrek guys. Di sebelah kono mungkin. Mau kayak mau gue loh di sumpah. Mungkin di sebelah ini loh. Lah tibake ora gampang segampang sing ning videone tukang mancing, guys. Tibake enggak mudah. Soale nunggu iwak nungul kuwi angel. Waalaikumsalam. Iya wis. Ternyata di sini ikannya pada malu-malu, Bro. Jadinya posisi berada di bawah jembatan cinta gitu. Kenapa dinamakan jembatan cinta? Karena ning ndure nek gembok-gembok cinta kan. Nah, iki nek wong luar negeri iki rambut abang-abang. Nah. Be. Oleh lagi. Oleh.
mang le. Ora oleh le. Dan akhirnya hujan, guys. Urung oleh wis kudanan.